rembulane sumunaran datari lintang lintang anggepekitawa. Tinggal biar cayane wanci latri wos larut suara angin sumbripit miti sayang kekirit mana merengkang nandang uyung yen ke taman roro hasmoro doku sumo wilangan songolan kale muki welas breng ku mengkeh gilirane Pak Basuki reng. Nggih, iki pakare iki. Bapak Basuki. Yo. Yo. kancakan sana itu langen ndak ilang nggih monggo kalajeng
tak ndonga sik men ra kena corona. Moga-moga paring sukses. Amin, amin. Enak toh pak? Wah, enak banget. Masalah ya. Apa aja tanduk? Ya Allah, ya itu gampang lah. Iki lo masalah iki lo. Apa ya? Bekerja sama sound system. Alpista. Alpista. Alhamdulillah. Rahmah Poto, Mas Mael kis terus. Alpista karo Al Mael ya mas? Sing penak niku. Anu lho Mas, wingi wis ketemu no Mentawa. Nggih, amin. Ketemu no SPD, saiki ketemu meneh. Nggih, amin. Berarti panjang yuswa paringi barokah, Pak. Amin. Semoga adoh corona. Nggih, amin. Terus, Mbak. Nggih. Ki marake seneng ki marake awet urip. Nggih, amin. Monggo dipun terusake, Pak. Heeh. Dadah.